dan sembah diringun ngatur burisan murid benerat arep sahanan Rot sahanan ingkang kanan sihing dasip kanang sing dasemane pugo sawegung maksering yang kanang hama mojengo Sringastuna Mahaprabu Duryudana awang ngendikane Tuarining sun Tuarining sun Werkudara dan kemarin kene sikro Arya Seno Hasritino neng pasewakan Suwep tetapi kono Suwep iku ardine sirna arep nengge swasana tentrem data angesti pitana iku luhur sirna kang memala mahanane jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring Kedadaya Oh
duta karya angsek Pindha kumbangan ngajabing balang susuhane ngenting gone lawan kalihing hangkung kang kadhi Sutama Gusti sasangka kasungan mangayun
hanganti sabdaning nata karenang jaseng Prabu alon lengira hadis nyatanika tinenggang arsa titi samendang tan karempet sap Pramana Raja yo Iwan Sukmana adiluwih paiwana marang Panjing Tangisun. Nuwun mangke Koko Prabu. Saraupada wonten pendhapi ageng negari Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sandhaping pepodo. Kawula non nuwun inggih Yai Prabu. Kadhat-katedha kalingga murda sing panakramine Yai Prabu ingkang rumentah dhumateng Kengraka kula tampi tangan kula kekalih. Kula petenging pranaja kinalungan jangga rumeseping mardaya wimbuhana bawa yana. Mangsul pujatawan Kengraka tumanduk wonten sapa duka Yai Prabu Duryudana. Kawula nuwun inggih. Sipun diastawa paduka kula cadhong tangan kula kekalih kula pundhe mestaka muga dadosaken jejimat. Kula aturi lenggah kanthi mardikaning penggalih. Kawula nuwun inggih. Sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka prapta wonten negari Ngastina mriki. Nuwun mangke anak Prabu ing Mandura. Pinantu ing Kararjan rawuh paduka wonten negari Ngastina anak Prabu ing Mandura. Kawula nuwun inggih Bapa Panembahan Durna. Jinanggunging Gusti saha pangestu Bapa Panembahan ing Sukalima Raharja lampah kula boten panggih alangan setunggal menapa. Namung kula ngaturaken sungkeming pamabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Panembahan Durna. Kawula nuwun inggih anak Prabu. Kula tampi ndatosaken bingah raos sing manah kula. Watu nyekacaken anggen paduka lenggah inggih sampun boten kirang sekeca. Nuwun mangke sinuwun Prabu Baladewa. Kula kempatik ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo. Paman Harya Sengguni boten kula tampi. Awit menapa? Paman Sengguni menika dawah sepuh Malakepara kula ingkang ngaturaken sugeng pangabekti wonten ngarsa jengandika Paman Harya Sengguni inggih. Menawi makaten matur genging panuwun. Kula aturi nyekecaken anggen paduka lenggah. Inggih Paman sampun boten kirang sekeca. Nuwun mangke Koko Prabu ing Mandura andadosaken bingah rasa manah kula. Karana menapa? Koko Prabu kersa rawuh wonten negari Ngastina pindhanipun kajugrukan Wirsari kaloberan Samudra Madu. Latalah. Yai Prabu kadangipun Kakang. Wonten wigatos menapa Yai? Wonten wigatos menapa dene ranta-ranta paduka Yai Prabu ngaturaken cintaka wonten negari Mandura. Panginten manah kula wonten parang muka ingkang nembe ngabasa wonten negari Ngastina Malakepara boten wonten. Negari Ngastina katon ayem saha tentrem.
lajeng wonten wigatos menapa mbok menawi saged kababaring kathah suawi kula aturi paring dawuh sampun ngantos tumpang suh panaminipun keng raka keleme mawa limut kalamatan jroning alam kanyut satnya tane kanyatan dadi dene tanemu sayakti tan bisa momor nuwun mangke Koko Prabu menapa ta darunanipun dene kula aturi rawuh wonten negari Ngastina awit menapa kula badhe nyuwun pamrayogi babagan kahananing praja Ngastina minggahipun gesangipun para Kurawa ugi gesangipun kula sak garwa putra mekaten Kyai Prabu. Nggih. Lajeng wonten kahanan menapa dene Kyai Prabu tansah onteng sajroning manah makaten. Kenging menapa gesang kula inggih gesang para Kurawa menika dipun benten-bentenaken. Pendak-pendak Jawata manthapaken kanugrahan. Pendak-pendak Jawata nurunake wahyu kenging menapa para Kurawa tatanate hanampi malah kepara para Pandhawa sak anak-anakipun mangke saged hanampi kanugrahan saking Jawata menika mboten nama para Jawata menika mboten adil para Jawata menika mancindhi manciladan Allah taala ya jagat Dewa Bathara Hyang Brahma Dewa kula piyambak Kyai Prabu ambok menawi Kyai Prabu menika ngendika ingkang kados mekaten bilih Jawata menika mboten adil kaliyan gesang Paduka sak gesangipun para Kurawa menika lepat sanget awit menapa dene para Jawata mandhapaken kanugrahan sinten kemawon menika saged hanampi Kyai Prabu sinten kemawon saged hanampi sager titah kala wau kanthi niat ingkang temen saha ambudidaya murah sagedipun saged kasembatan anampi kanugrahan nanging kenging menapa pendak-pendak para Kurawa sami nyadong tumuring kanugrahan gagal utawi urung anggenipun hanampi makaten Kyai Prabu kanugrahan ingkang sampun tumurun kanugrahan ingkang badhe tumurun menika sakala mangsanipun boten wujud glondongan sakala mangsanipun namung cahya ingkang sumurut wonten ingkang
amestani sauger titah kala sampun putus marang sawrireh. Ambok menawi para kadang Kurawa menika anggenipun anyadong tumuring kanugrahan menika dereng pinesti dados jodhonipun awit menapa ingkang upaya kanugrahan menika kedah linambaran sekawan perkawis inggih menika hening awas saha eling ingkang werdinipun mekaten Kyai Prabu. Heneng menika saged ngendheg getering karsa. Hening cipta menika sampun ngantos karegetan jelanteng kanepson. Ingkang angka 3 menika awas panduling raos menika kedah mas padaken menapa ta ingkang dados panjuring lampah ingkang pungkasan menika eling. Ganteng pangesti ingkang tumuju wonten panguwasaning kudrat menika sampun ngantos pedhot. Lah menika Kyai. Ambok menawi sekawan perkawis menika saged kagebeng tertamtu tintah ingkang badhe angupaya kanugrahan menika saged kasembatan awit wadah saha isinipun sami-sami resik tertamtu wayu ingkang tumurun menika saged katrem wonten titah kala wau. Mekaten Koko Prabu. Nggih mekaten. Sedaya menika namung pambudidayanipun titah ingkang badhe angupaya kanugrahan. Mbok menawi ambudidaya kanthi temen, kanthi saestu tertamtu saged kasembataning sedya. Paman Patih Arya Sungkuni, kula wonten dawuh. Ing mengko wis krungu dhewe menawa sapa kang bisa mujudake utawa mboyohi kanugrahan kudu linambaran patang perkara. Nanging kenapa para Kurawa ora ana kang bisa ngenggoni patang perkara kuwi? Nyuwun pangapunten anak Prabu Duryudana. Mbok menawi anak Prabu Duryudana ndang dumateng kula babagan sinten ta para kadang Kurawa ingkang sampun angendeni sekawan perkawis kala wau kula mboten mangertosi. Paduka sinuwun kedah mangertos kedah dipun emut-emut sinten ta jalaran sedaya kala wau. Lirik kepriye? Makaten. Para Pandhawa lan para Kurawa menika sami-sami badhe amboyongi kanugrahan nanging kenging menapa para Kurawa menika purung anggenipun ngupaya wahyu awit para Pandhawa menika anggadhahi patang perkara kala wau. Kamangka Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami muridipun, duijanipun nggih sami, gurunipun nggih sami. Menapa menika mboten ateges gurunipun menika anggenipun mulang nguruk dhateng muridipun menika mbang cindhe mbang siladan. Gurunipun menika mboten adil anggenipun mulang anak Prabu. Luwes sumurane tok nang dumpul wana-wana dadi alas-alas dadi wana Allah. Nyai Senguni. Kakang Durna kepiye? Ndak rungok-rungokke. Ndak rungok-rungokke jebulke mojoke marang pun Kakang. Pun Kakang ki wis meneng, jane ki wis kepengin meneng. Ning kok yo Nyai Senguni ngendika kang kaya mangkono kuwi. Lho, nyatane kaya ngono kok Kakang. Coba to. Kurawa kuwi muridé sapa? Muridku. Pandhawa kuwi muridé sapa? Ya muridku. Kenapa para Pandhawa bisa anggayuh kanugrahan Jawata nanging para Kurawa babar pisan ora? Apa nalika semana Kakang Durna kuwi anggone mulang para Pandhawa lan Kurawa ki beda-beda. Ha iya. Para Pandhawa diulang ngene carane ngupaya kanugrahan kudu ngene lan ngene. Nanging para Kurawa ora. Ayo. Coba apa bener kaya mangkono? Ora Yai, ora. Tenan. Anggone pun Kakang mulang para Pandhawa lan Kurawa iki padha wae. Lho. Kabeh padha tak ulang tata cara anggone ngupaya kanugrahan. Nanging Yai Senguni kudune ngerti. Watak wantune para Pandhawa lan Kurawa ki beda. Oh.
watak mantune Pandhawa lan Kurawa iki bodho. Yen para Pandhawa nak mulang kaya kene mesti padha manut. Nak kongkon apa wae tansah ngestokake dawuh guru. Tak kongkon prihatin, tak kongkon poso 40 dina 40 bengi. Ya panut, padha ngestokake, padha nglakoni. Awit pagurane para Pandhawa kuwi rekoso dina iki nanging mulya tembe mburine. Nang beda karo Kurawa. Kurawa iki diwulang gurune mung muntak mantuk. Ana mangsa iki malah padha jagongan dhewe. Apa ya ana kaya ana. Wis. Ketok iki wis do tuwa-tuwa. Nek kok ya padha wae. Lagi ana wos, ya disrek kali. Kok kaya ngono ki apa ya? Becik. Oh. Oh tenan. Anjen aku ki yo gumun kok. Para Kurawa ki kok ya beda karo Pandhawa. Tak sawang ki ya padha tuwa-tuwa. Ning bareng saiki cekelane HP iki malah nemen meneh. Apa ya ana Kurawa sing nyekel demung kuwi. Wes, pokoke tangane ki ora pisah saka HP. Sing demung sing ngendi kabeh. Wes, aku ra iso lah. Tenan. Rekane HP-ne anyar iki kok. Nggo foto-foto. Wes. Saiki modele padha video callan karo sinden. Nah iya. Nek ya mung kuwi. Iya. Lah nek sing clenem, sing clenem kuwi malah nemen ae. Wis kancane do turu nek ya omong wae. Lho tenan. Lah nek sing ngendang wis apik. Wis menep. Ora ngono ora ngene. Nah. Karo sing enong kuwi ya meneng. Nah, coba to ya sing ngene. Watak mantune Kurawa lan Pandhawa ki kaya ngono kuwi. Kudune Nyai Sengkuni ngerti. Iya, aku uga ngerti Kakang, nanging kudune Kakang Durna ngerti. Kepiye bisane para Kurawa iki kaya para Pandhawa. Wis makaping-kaping Nyai. Wis makaping-kaping. Anggone pun Kakang kuwi mulang kula marang para Kurawa. Kudu ngene anggone padha anggaya tumune kanugrahan nanging babar pisan. Ora bisa dipangelu malah kepara padha sak kepenake dhewe. Lah kuwi kaya ngono ku apa bisa anggaya kanugrahane Gusti. Sampun. Menawi makaten boten rampung kahanan nika. Pun to anak Prabu Duryudana lho wonten dawuh. Sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun penggalih. Awit menapa? Kula mangertosi menawi wahyu ingkang sampun tumurun menika wahyu ingkang boten sae. Pramila panginten manah keng Bapa wonten kanugrahan ingkang sampun jodhonipun para Kurawa. Sampun jodhonipun papan wonten negari Ngastina mriki anak Prabu. Tan samar pamoring suksma sinukmaya winayeng ngasepi sinembang telang abu pambukaning marana kaleng liyep saking layaping aluya pindha pacating supana wauta dereng purna samihawan sabda orek ing pagelaran gawi katingal wonten pandhita ingkang munggah sitinggil benaturata dadya kakajang samya hamula pandang tomanduk ing sinarengan mas lan eleng awas marang panggonan sono
ana pandhita karya wangsit pindha gombang nyacabeng tawan susuengen ngendikane lawan kaliyan kangkut wakasane langit Jaladri isine walawa ngawang ya jagat Dewa Bathara ana wujude pandhita kang tumeka ana negara Ngastina kene karana durung nate weruh lan durung nate wawuh tak takoni iki pendhita sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi pinangkamu amit-amit pasang kaliman tabit dinebina ing laduni dumawao ing tulak manu sinuwun mbok menawi andangu dumateng kula menika Begawan Durawicara inggih dene kula menika pandhita ingkang kliyang kabur kangenan akekandhang langit akemul mega tanpa dangka tanpa papan anut marang lakuning angin dateng pundi kemawon dawah kula nggih mriku papan panggenan kula pendhita kliyang kabur kangenan inggih lajeng ing mriki menika negari pundi sapa duka menika sinten kene negara Ngastina kang asta pusaraning praja ora liya panjenengan ingsun Prabu Duryudana oh Prabu Duryudana inggih kula ngaturaken sembah pangabekti ya tak tampa lajeng wingking paduka menika sinten sinuwun Semana semonante dening jumpul wana-wana dadi alas Begawan Durawicara ya aku iki pandhita ing saka 5 pawarep Dahyang Durna ya Resi Kumbayana sampun kondang mbok menawi panembang Durna menika dwijanipun para Kurawa lan Pandhawa. Ya bener pancen bener. Lajeng ingkang wingking menika sinten? Yen kowe takon marang aku Nata Pandura Prabu Baladewa ya Kakrasana. Oh, Prabu Baladewa. Lajeng wingking kula menika sinten? Sang Begawan kula Patih Harya Sengguni. Oh, Patih Harya Sengguni ingkang sampun kondang julikipun Kakang Durna. Oh, piye Kyai? Julik kuwi apa? Julik kuwi yo ganteng. Oh, julik kuwi ganteng. Yen ngono sing gampang kuwi lak ya julik. Lah kuwi ora julik nanging sak ndure julik. Oh. Inggih Sang Panembahan matur kenging panuwun. Mangko to mangko Begawan Durawicara. Ana wigatine apa? Tumeka ana negara Ngastina kene. Inggih sinuwun. Malih-malih menapa kula menika nembe anglampahi tapa ngrame ingkang tegesipun ing mangke paring sabiyantu dhateng sinten kemawon ingkang minta pitulungan dumateng kula. Karana kula ngangklang jagat ngalaya bumi wonten sainggiling negari Ngastina mriki wonten Narendra ingkang nembe menggalihaken kahanan utawi menggalihaken gesangipun mewah para kadang pendak-pendak anggenipun ngupaya kanugrahan menika wurung menapa leres. Iya, pancen kepara nyata. Apa jeneng sira bisa madhangake atiku kang lagi peteng? Inggih. Mbok menawi saged jinuwun awit menapa mayu ingkang sampun tumurun menika mboten jodhonipun para kadang
Kurawa. Mangke wonten kanugrahan ingkang pantes Paduka boyong wonten negari Ngastina mriki. Apa Jawata bakal nurunake kanugrahan? Inggih. Jawata badhe mandhapaken kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Kitab Jitapsara sinuwun. Mbok menawi Paduka sinuwun saged amboyongi Wahyu Kitab Jitapsara kala wau tertamtu benjang wonten Prang Baratayuda Jaya Binangun Paduka saged ungguling jerang utawi ungguling perang para Kurawa tansah anjayeng bawana sinuwun. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lergenen sanging arisi sang mawe gandrung sabarang kadulu ya jagat Dewa Bathara apa bener kang sira kandhakake Begawan Durawicara? Inggih. Sedaya menika saking mangsiting Jawata ingkang kula tampi. Bilih Jawata ing palenggahan menika badhe amandhapaken kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Kitab Jitapsara. Nanging sinten kewala saged anampi sauger minangkani syarat sarananipun. Ana syarat saranane. Inggih. Menapa Paduka sinuwun sagah minangkani syarat sarananipun kala wau. Sauger ora tumurune lintang rembulan aku saguh mboten. Mboten tumurune lintang lan rembulan menika mboten sinuwun. Nanging ing mangke kedah amboyongi titah. Amboyongi titah dipun boyong wonten negari Ngastina. Ing mangke dipun damel tumbal wadal utawi begagak kangge tumuruning kanugrahan. Kok kaya mangkon inggih. Awit sedaya menika sampun syarat sarana. Banjur titah kuwi mau sapa? Titah kala wau mboten narendra, mboten satriya, mboten brahmana. Titah kala wau mboten wonten ginanipun wonten Ngalcapada. Mbok menawi dipun boyong wonten negari Ngastina tertamtu gampil anggenipun boyong. Begawan Durawicara. Kula wonten dawuh Begawan Durna. Kaya kepenak menanggonmu ngucap. Apa ya ana? Titah kok wis ora ana gunane ana Ngalcapada. Terus gampang anggone boyong kuwi apa ya ana? Wonten panembahan Durna. Titah kala wau mboten sanes namung ingkang mapan wonten dusun Pecuk-Pecukilan ingkang aran Petruk Kantong Bolong. Mbok menawi Petruk Kantong Bolong saged dipun boyong wonten negari Ngastina mriki, ing mangke tertamtu gampil anggenipun ngupaya kanugrahan awit namung Petruk menika syarat-syaranipun tumuruning kanugrahan ingkang awujud Wahyu Kitab Jitapsara. Mangkono. Apa panembahan kepiye? Ana Prabu Duryudana. Mbok menawi namung Petruk menika syarat-syaranipun nggih dipun sagahi kemawon. Leres pangandikane Begawan Durawicara Petruk menika namung wujuding batur tertamtu gampil anggonipun amboyongi. Mangke dipun rekodaya. Nggih. Koko Prabu ing Mandura kados pundi? Yai Prabu, keparenga kula matur. Inggih. Kala wau kula sampun paring dawuh mbok menawi sinten ta ingkang badhe ngupaya kanugrahan menika kedah limambaran sekawan perkawis heneng hening awas soeling. Boten wonten, Yai. Boten wonten. Badhe ngupaya kanugrahan menika ancik-ancik batanging tiyang sanes menika babar pisan mboten-mboten. Mbok menawi Yayi Prabu menika anggega dumateng pandhita ingkang aran Durawicara menika kula mboten cocok, kula mboten sarujuk. Leleng Indra mangu
mangungkung kanduhan emang lelena tanpa kahanin ya jagat dewa Bathara nyuwun pangapunten sinuwun jebul negari Ngastina menika wonten jati kesusupan ruyung njabane nderek negari Ngastina nggih nderek para Kurawa nanging jeroane babar pisan mboten kula suwun kanthi sanget sinuwun Prabu Duryudana kedah menggalih awit sedaya menika dados syarat-sarananipun ambayane Petruk mbok menawi syarat-sarana menika mboten diwujudi tertamtu kanugrahan menika mboten badhe mapan wonten negari Ngastina mriki Duryudana Prabu Baladewa kepiye saiki aku bakal takon karo kowe takon apa Baladewa kowe iki janjane pendhita apa jagal menungsa lho apa kowe iki ra weruh sandang penganggoku kang kaya mangkene iki wujuding pendhita ya bener kowe iki wujuding pendhita sandang penganggomu iki wujuding pendhita nanging watakmu ora watak pendhita kawrana Baladewa nalika isih uga matek ana ing dadi pendhita kang aran Wasi Curiganata pandhita kuwi memayu hayuning jagat dimen jagat kuwi tentrem dimen jagat iki ayu ora kok diapurmu kuwi gawe dadakan gawe rekodaya supaya mboyo Petruk kantong bolong Petruk kantong bolong ki dosane apa lupute apa mengko dhisik Prabu Baladewa yen pancen jeneng sira takon marang aku lupute apa dosane apa lupute Petruk ki digendhong dosane diendit wah saya ngayawara tembungmu jenengmu wae Dara Wicara Dara kuwi ngapusi Wicara kuwi guneman gunemanmu ngapusi gunemanmu ora tau bener apa meneh jeneng sira ki pendhita kliyang kabur kangge nang papan panggonan nangka-nangka wis ra kanggo nek kene mung si urip wae kadhatri sang kabeh rangu rinangkul kinembet hambet dosang retaning bawana Prabu Baladewa saya ngabangake kuping ucapmu nanging bebasan bedet sewu manyar sasra tembungmu ora bakal tak rungokke ndak lebokke kuping kiwa ndak tokke kuping temen sing baku aku tumeka ana kene mung kepengin tinemu kawan sinuwun Prabu Duryudana nuwun mangke sinuwun paduka condhong kalian kula menapa condhong kalian Prabu Baladewa kados pundi Yai kula aturi menggalih kanthi weninging ati Yai sampun ngantos anggega kalian pendhita elek menika pendhita menika badhe damel dadakan badhe damel geger wonten negari Ngastina mriki nuwun pangapunten kula mboten saged matur lah dalah yen mangkon condhong karo pendhita ora ana gunane aku pawane kene bae kaya karo ngidoni rai. Ampun diusapi panemban. Lah ngopo? Menek mangke klothok ki ambak. Wah, malah ngenek-ngenek ki. Ngorang tata Prabu Baladewa kok ana kene iki memalangi atiku kang kepengin mbiyantu para Kurawa. Ana pandhita ing karya wangsit pindha kumbangan ngajabeng dawai susu angin ngendi nggone nuwun mangke sinuwun ing mangke condhong kalian kula menapa mboten iya Begawan Dara Wicara yen to pancen ya mung kuwi syarat-saranane supaya aku bisa amboyongi kanugrahan mengko tak pasrahke marang jeneng sira kabeh
apa jeneng sira saguh bihantu parang aku inggih sakadereng tinantenan selak mbok menawi saguh sinuwun embok menawi mangke kapuri amboyongi Petruk kantong bolong kula sagah nanging awit ing mangke wonten pepalanging marga mboten sanes namung Narendra Mandura badhe kula candhet lamahipun sinuwun mbok menawi saged manunggal kalian kula syukur saketi jumuruk malah kepara mbok menawi mboten kersa badhe kula sirnakaken mangsa bodho kabeh ndak pasrahke marang jeneng sira. Inggih. Menawi makaten kula nyuwun pamit. Mugi-mugi saged kasembadaning sedya. Iya ya, duka-duka kinawa ati-ati aja kongsi. Kula tata merah ingsun Sukolimo menika kados pundi? Pun Yang anak Prabu Duryudana sampun ngantosipun menggalih awit sedaya sampun dipun pasrahaken dumateng pandhita ingkang aran Durawicara. Ing mangke namung menika syarat-syaranipun kangge tumurun ing kanugrahan kedadipun wujudi. Begawan Durawicara sampun kersa menangani badhe mbiyantu para Kurawa. Nanging kula sajroning manah kula kok ing mangke mboten badhe eca-sekecok wonten sajroning praja. Badhe kula awat-awati mbok menawi pendeta kala mboten saged amboyongi Petruk kantong bolon pun bapa ingkang badhe amboyongi. Nggih. Matur kenging nuwun menawi makaten sampun anak Prabu. Pangapunten Bapa, nyuwun pamit inggih namung sembah kula ingkang ndherekaken. Paman Pati Haris kula wonten dawuh. Dawana sanggane para Kurawa supaya tumuju ana dusun pecuk-pecuke lan ambaya Petruk kantha bolong inggih. Sisan bupana kang padha mara sebonsun bakal kundur angendaton. Inggih sendika ngestakaken dawuh.
dewa sawaseling lemeng-lemeng rencana lemeng-lemeng rencana dadi wiryaning dumadi supadine ring sangsaya Prabu Baladewa mbok ya menuta Prabu Baladewa ayo padha manunggal sakarep marang aku bebarengan amboyongi Petruk nganthok bolong kaboyong ana negara Ngastina ing mengko dadi tumbal madal kanggo tumurning kanugrahan. Lah talah. Darawicana kepiye? Baladewa ki isih eling. Baladewa ki ora lali marang Purwadasina. Yen to kekarepanmu kuwi becik Baladewa melu nyengguyung nanging kekarepanmu kang kaya mangkono. Baladewa ora bakal melu-melu. Yen to pancen jeneng sira ki kepengin mboyongi Petruk kanthong bolong dudu sapa-sapa tandingmu. Baladewa kang dadi pepalang laku. Mengko dhisik. Ana sambung rapete apa kowe karo Petruk Prabu Baladewa? Ora sanak ora kadang. Ora sanak ora kadang nanging yen Petruk cilik lara gedhe tumekane Patrik. Baladewa melu kelangan. Ewit Baladewa ngerti Petruk iki piye? Petruk ki wong apik, yen ngomong yen ya ya ya, yen ora ya ora. Ora kok dapurmu kuwi. Gawe tak-takan gawe rekodaya bakal mateni Petruk kanggo bekakak, kanggo tumurun kanugrahan. Oh, yen mangkono kuwe dadi pepalanging laku. Ya, wis ndak tekati. Ndak tekati pecahing dodong teng ludira kang pungkasan. Sira bisa mboyong Petruk yen to bisa nglangkai bangkene Prabu Baladewa. Oh iya. Pepasan rawe-rawe rantas malang-malang ndak putung. Yen pancen jeneng sira ngalang-ngalangi apa kang dadi sedyaku? Iya. Mara maju. Sapa kang unggul ya kuwi kang bisa mboyongi Petruk. Mara maju. Sepiro bobolmu bakal tak tandingi. Sukrapa kang tumingal pas bos.
itu elek. As. Otaking jagat manus maning jajalan kelak-kelakku wani karo nata Mandura Prabu Baladewa. Jomel pendhita elek. Iya. Wentuk kirang gumuyu. Pranyata jeneng sira Sekti Mandraguna Jayeng Palugon. Nanging mara maju. Ndak ketak gelap sayuta mbuh tibamu Baladewa. Jagat manus maning jajalan gelak-gelapku. Terus. Mara maju kene wani tanding karo Prabu Baladewa Karasasana. Balayudha wesi Durbanata. Ya kok piangkel kuwi apa, ha? Panembahan menika saged nyenake utawi nyingkiraken Prabu Baladewa. Kamangka Prabu Baladewa menika sekti mandraguna. Iya. Mati Harya Sengkuni kula wonten dawuh. Karana pepalanging marga wis ndak sirnake ndak ketak gelap sayuta. Mula aku pengen daya-daya tumuju ana ing pecuk-pecuke lan ambayongi Petruk Kanta Bolong inggih. Menawi makaten kula juwuring lampah. Ing mangke kula ugi badhe nderekaken lampah dingandika Sang Begat. Ya matur genging manuk aku ndisi laku Sengkuni. Sempane ring ulun
lan kono tuweu Prabu Baladewa ginetak gelap sayuta dening Begawan Dara wicara kemlung nggo tibane sreget kang nembe anggon lampah kadya winalik tingalira wonten kaputren negari Ngastina kaputren kadeleng katingal para putri samya hambeksa katon gandes luwes marati karana wis kondhang sak Nuswantara